Cek 1, 2, 3 dimulai. Dia nak tontongan ini. Tantangan ini datang ya. Tong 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 tong. Kau malah engkau. Dah. Tampil lagi. Tantangannya ditotok toh. Wah. Ping- Nyawang delik. Ping telu ae lho. Wah, gah. Dia kon ucok. Iku muni. Nanti dancuk. Gue nyelek. Koncoe ruame malah itu. Gawe ibu Dewi ta ning gone Mbak Tri dancuk. Kon ditontok tok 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 kuwi lho. Ya nek semute mudal nang Oh. ngrubung aku, Cuk. Muni terus engko. Aku teng kono. Engko muni terus engko. Ngenteni Joko metu-metu nak metu aku tak ngale. Ndi to Joko nang ndi to? Cek tuku anu lho, cek ngombe jan. Penunggu Tok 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 tok. penunggu pohon pelem iki idone kok. Aja ngono. Kira ketok gurin tok ketok gak ketok blas sih wajahe. Wajah puri wajah iya. Lah. Apa suarane apa? Tok tok tok.